Mbah. Iya. Jenengan asrep mboten to Mbah niki lho Mang demek tangan kula niki lho Mbah. Oh iya kene waduh. Adem banget e. Ora menggon tangan sing adem ketoke nggon geger barang. Iya to. Ya wah. Iki simbah ki wis ora kenal adem banget, Nduk. Lah ya wis ora kenal adem banget wis arep mati. Ora ngono to. Ayo kowe omong dhewe. Ayo ora omong arep mati kok sampane ora ngono. Ndi bocah iki mau. Iki kok. Kene. Iki kene, Nduk. Wah. Nggih. Iki jane rak putuku to Mbok Sange. Iya. Bisa ndek cilik sing kula wentrah aku sing dulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Iki bareng gedhe arep tak dusi angel ra lok ilang. Benjang kula genti sik ngedusi jenengan, Mbah. Oh, ya bener. Ora kowe. Pripun? Pak kau. Anu Langkah gentosan ngoten lho. kowe aja ngrungokke omongane mbokmu gedhe ya. Ora tegese iki nek piyayi kakung ki rak ya ora wong wedok ya. Lah ya tegese dek cilik iki sing ngedusi aku wong putu. Kene nek genti ngedusi lah aku ora omong, sesuk ora kowe nek sing ngedusi aku ngono. Lah iya wis kaum ya ora ngedusi ngawur wae. Lah sapa? Wis ora sating clemong ndak ada. Kowe do ngomongno sing wis-wis. Aja tok kaya ngono kuwi. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah.
nyuwun gelang alit. Ya, wah, monggo wis sendikane Diaturake sapa sing arep kepareng nyekar. Ayo Mbak Elisa ya engko ndak diantu-antu ya. Wes. Waluya judeg nek mungsuh iki wis. Mula trim. Halo Mbah. Halo. Aku guyu terus mau kowe midak telek po Mbah. Ngene ra rampung. Aku goyo terus aku Mbah. Kuwi minak jinggo iki arep ora midak telek ke pincang. Ora midak telek. Jan asline Nek pincang. midak telek gandeng pincang midak telek jijine le mlaku ngene. Loro-lorone ya berarti. Iya. Oke. Iki napa Pak gelang alit? Gelang alit Mbak Elisa. Ya diatur dibawani nganggo. Sambel gelang alit bener. Ya. Ya.
Wis kelakon semene bahase iso nyari kandiani samono sone biangi ola Koroyo ana pesisire sun melas ana wanase tango pipalyo nangka kelakon semewase iso nyari kandiani samono sone biangi ola Koroyo ana pesisire sun melas ana watase wit yang kopi palyo nangka nainga mesti sarta
Sampun, makasih nuwun, Pak. Matur suwun. Yo. Iki barang gedhe arep tak dusi angel raloki lho. Benjang kula genti sik ngedusi jenengan, Mbah. Oh, Ya bener. tuna. Ora kowe. Pripun? Tak kau. Anu, Lah nggih gentosan ngoten lho. kowe aja ngrungokke omongane mbokmu gedhe ya. Ora tegese iki nek piyayi kakung ki rak ya ora wong wedok ya. Lah ya tegese dek cilik iki sing ngedusi aku wong putu. Kene ora genti ngedusi lah aku ora omong. Sesuk ora kowe nek sing ngedusi aku ngono. Lah iya Sapa? wis kaum ya ora ngedusi ngawur wae. Lah sapa? Ngin, wis ora sating clemong ndak ada. Kowe do ngomongno sing wis-wis. Iya. Aja tok aja kaya ngono kuwi. Iya. Iya, Tembang apa Nes? Tembang apa, Nduk? Nggih, mbok menawi wonten mamdutan. Mundutan iki. Oh, derek. Kowe aja okoyan marep rene ya, soalnya kowe ndak aku dhuwur kok ndak marahi anu. Lah ya sik adoh wae, Mbak. Ya. Ngerti karepmu. Arek ongak-ongak sumur to. Nggih kula cetrau. Aku nek kowe ora tau ditimba kok. Oh, nggonamu mung kari tlatar tok kan. Kowe senengane ngono kuwi ya. Iya. Ayo Nduk nembang. Iya. Nggih, engkang pelek barang mon. Heeh, pelok barang mungkin mau lagi slendro barange ron ditokke. Ayo, udah ditokke barange. Ayo. Sepinten mbah barange? Ya kuwi tintingane sepiro kuwi. Oh iya. Aku wegah rono kae kok. Ya ngono kuwi sepiro. Ana wong dhuwur lho, Nduk. Nggih. Duh Nimas Mustika ning Suarane beda karo mbahmu kuwi nek seru gur nek ngorok. Oh gitu. Wingi aku ki ya diomongke kowe ki nek turu ngorok, aku ki ya ngorok nang putuku ngono. Arep nggugah aku ki iki nek umpamane diesel iki drompeng. Aku Myanmar dadi nek turu karo wong loro ki Padha bae. Senengane kok lho ora ngono kuwi. Katresnan. Lah iya nggih Suasanane mantenan kok. jos tenan swara kok ngono kuwi. Ayo. Patut kene untune dipasangi laker. Lah kowe iki Niki behel. Oh, tak kira pecahan laker. Ana ora gaul ya ngono kuwi. Raga
tresnaku sondolwi tresnaku sondolwi ya langgam ngujiwat yo lelelo yo lam ngujiwate yen nang geger lati anjing alise sasun bawane lencir kuning nang samae sita wangen ujian pamikir tan kuat kaya harap nekat gayo cima among tansah tak lalekke nanging terus wekasan pabuntaku umpamane segar aja nang silayu kanggo cacedekku amung kang mas Gusti
iya men kepenak. Mangga. Nduk munggah dhewe iso to? Men iso, ngopo to nulungi. Tuwa ki nek anak putu kerepotan ki sok nulungi. Jenenge aku kesandunge mbok nengke wae kok anggere wong liya sing eneng apa-apa gidol rak nulungi. Ora jungkel sisan. Iki senengane rak kaya ngono to. Iya. Iki anu Mbak Waluya. Terus pundi? Wau wonten sedulur kula, ya Mas Angger Sukesno. Ki arep kepareng arep nyumbang lelagon. Oh, ngono ya, Mak. Wah, iki wis MC pinter. Niki nganu. Ketoprak ya akeh. Nggih. Lah niki nganggo lakon ceritane. Oh, rak ngoten. Nggih. Lakon apa? Lakon ketoprak. Totoke bengi iki yo ngenengke ketoprakan. Mas Angger Mas Krisna ke ketoprak ampuh ning ora wae dhewe ngetoprake nggo ngopo? Lha nggo wangun-wangun oleh. Ning kok Mas Krisna munggah. Heeh. Ora apa-apa cok men iki adegan taman Mas Angger Sukesno iki damar. Terus kan Jasmara. Dadi watu. Oh iya. Engko nek aku muni watu nek tak teruske engko sampean keloro-loro. Apa terusno? Ora. Lho kok ora piye to? Nek kowe sing muni, aku wani watu gumbalang kowe kuwi apa ngono. Nek kowe ora wani. Ora wani aku. Ya mangga diiringi ya men tindak mrene. Tuluk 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 tuluk. Sarep pucul arep ganti dundang. Lagi mengko sik nurung-nurung kok sarep pucul-ucul meri rumah. Canggih barang iki yo ngerti tenek kula niku dudu dagelan kok niki njok kon ngopo? Lho, sampean niku yo ora dagelan MC yo apik, main ketoprak yo luar biasa. Yo. Lah teng mriki mboten apa-apa gandrung Mbak Suhi niku. Siu. Ah, iki lho iki wis setu terkata jemblem. Lho ana wong SLB teko. Dayon bapakne Tolkiem. Dayune sapa iki? Ha iki nombangane nganggo. Dayon. Sik to, aku ki pangkate luwih dhuwur tinimbang Dayon lho. Aku nang kene iki dalang kok mentok dadekke Dayon iki lho. Sadurunge neng wayang, sadurunge neng dalang Dayon ki wis ana. Dadi dhisik Dayon to? Dhisik Dayon. Pun diturut mawon, diturut mawon. Dayon bapakne Tolkiem. Kula Ndes. Kale ngaturi kon Ndes, kula lurahe ngoten. Tak balenane kok ndak jupuk wong. Dayon bapakne Tolkiem. Dalem lurahe. Iya, rak ngono. Wah, trembelane. Lah kok pancen langsung kebujeng? Napa Sang Prabu? Ngopo lho kowe Nyai? Entuk Dayon larang. Aku kepengen ketemu grawaku. Garwa lurahe. Aku ra iso muni garwa. Lah niku ra muni iso muni garwa kok. Ketrucut.
Lah ngopo to kuwi? Lurahe mbok pamperse gantos. Aku ora nganggo pempres. Kok ngantos mungel? Iki pincang nganggo. Kula Sang Prabu. Wae to puyengan. Injih nuwun kula. Manuta karo aku dadi garwaku. Dadi garwane Adipati kuwi kepethrak. Anu kepenak. Punten dalem sewu kula mboten remen kalian panjenengan. Aku seneng. Kok kowe nganti ora seneng iki ngopo? Niki kula sampun gadah pacangan piyambak. Aja kaya ngono. Mboten kula wonten mriki mawon. Aku nang kene lho Kakang. Iki sapa jenenge? Aku sapa? Duh, nah. Sampean ki dapukane dhewe-dhewe. Asem. Asam piye ta? Aku Damar Wulan. Sapa? Damar Wulan. Kowe mesti minak jinggo. Udu. Lah sapa? Aku Wuru Bisma. Lah nggih panjenengan menika minak jinggo nggih Wuru Bisma. Lak loro jeneng. Kowe arep nang Dilan? Kok lan? Damar Wulan kok. Mburi dhewe ra lan. Oh. Pancen aku sengaja teko rene, Jing. Kok Jeng? Jenengmu sapa? Minak Leres Lah iya toh. Leres. Apa? Jenengku ya mung kok cangking kok sampar lan kok aku Kula yang ngundang kono Jing. Kula kinten sae jing lurahe. Jenglot. Ora jeng. telek. Sampun wonten mriku kemawon Sang Prabu. Kowe mundur. Lho kok mundur? Kowe iso mundur ora? Nek ora iso mundur berarti terpedo kowe. Mundur lah. Aku ora bakal mundur mergo aku wis krungu prasetyane Dewi Waeta Puyengan. Lho kae ketoprak tenan iki, ketoprak tenan. Awas ngerti aku dudu dagelan kok. Ayo, Mas Kesno iki ketoprak apik kok anggepe Damar Wulan. Kowe ning apa kowe mutra kethek? Kok mutra kethek? Putra kecek. Nyuk-nyukan. Minak jinggo. Kowe aja daging gilik. Apa daging gilik? Mentrol. Adek Damar Wulane saru sa. Panjenengane kok apa tumut saru to? Ajene aku dongake mutra kethek nyuk-nyukan. Omonganmu jenang utah. Apa? Pengen dilewer. Lewer. Aku wis kebatut seneng karo Waeta Piyungan. Puyengan. Heeh, Puyengan. Nyun pangapunten Sang Prabu dados garwa panjenengan. Manuta karo aku. Oh, wih, Sesuk enek omahmu. minak jinggo keceblok. Iki pincang kiming sikile. Liyane Biasa. Manuta, sesuk omahmu kae tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe iki apa? Munyuk ke kera, ngombe mie, pasangi keramik. Wong ayu. Minak jinggo. Iki bojoku, aja ganggu aku. niku bojo sampean. Lho sae. Iki minak singgo geret ora kuat dadi keceblok ngene. Manuta, kok ken manut terus pundi? dadi bojoku. Mboten. Lan Aku sing bakal nulungi Dewi Waeta Puyengan iki. Waeta Yen Puyengan. kowe cukeng aku yo adreng minak. Waeta Puyengan ki ora kecemplung sumur kok tak tulungi. Ayo, kae calon bojoku. Nek kowe arep ngepek bojo kae, kudu kowe ganti ragat. Kae wis 3 tahun cuma ndok ning taman Belumbungan. Blambangan. Heeh, kaya lambene kuwi. Monggo sedina mangan sedina ping 3, adus sedina ping 3. Nek turu bayar sedina pira, sak suwene 3 tahun gantinen. Gantinen. Njur turu barang detung, kenjer sugahane ceripeng barang detung. Waeta Puyengan. Apa minak jinggo? Nek kowe ora gelem karo aku, tak tugel gulumu. Nek kowe tugel gulumu, kowe sesuk le raup kepiye? Mula menika aja ditugel gulune kewat arep ngayo.
Ya liyane. no. Nggon tangan iso diraupi. Nek tangan ki wijik. Oh, nggon awak. Awak-awak, wisuh dan lain-lainnya. Damar Wulan aku tulungono. Aku rasuti dadi bojone Minak Jinggo. Meng karyono dalan loro. Kowe dadi bojoku, apa aku dadi bojomu? Kok padha wae. Niku mboten enten pilihane. Ya mulane manut karo aku Damar Wulan nek kowe ora gelem semingkir, apa kowe wani karo aku lan? Lho apa abam? Hah? Diwaneni Apa mau. abam? Piye lek mung ngabani? Apa ababmu? Piye? Apa abamu? Apa abamu? Abaku. Heeh. Soto satu. Beh, Bakso satu. Apa abamu ki tantang-tantangan? Oh tak kira kowe apa-apa. Soto siji. Aku ki Minak Jinggo pikirane mempangan. serat dadi Ora dadi ya kok panganan bae. ora dadi sing wae. Wah, wis mah aku. Aja mah-mah ndak tak cacahke kalonjono. Ayo. Kowe kepiye Wangsulana? Apa kowe gandrunga? Ya aku sing ngriju. Ono wong asu. Ayo. Ora. Aku tetep bakal nulungi wong wadon iki. Pancen dheweke kudu uwal saka panandang ana ing papan kene. Aku tetep kok tulungi lu iki nek ora mesti aku dadi pangane buta elek. Kowe wong loro kok tetep-tetepan. Keparat Minak Jinggo. Apa nyata kowe wani aku sida marsa sangka duta saka maja Kesusaran kowe sidamar. Ola. Sasi. Morono. Urupesma prapta ingsun Binoto sang narapendya kinen motol murdan nikas oji nganuta mumpung durung Mas. Cayun bapak netol kiem. Dayune mulih.